Berarti itu wong kene. Larangan itu. Oh. Tunggale mbah kae. Oh. Wong sekang larangan. Heeh. Rambut tunggal terus Ya. Iki ya kula anu tugas kerjaan. ya berjuti. Dia kan nganu ndamel ngeten niki video-video teng desa. Malasku iku ya, proyekku ya. Mboten mriko. Itu nanti. Teng iki. Ya betul iya, Mas. Mboten kesah turene Mbak. Mbak sinten niku? Mbak Bisa. Nisa. Goreng anu topik. Hmm. Kuwi ya nggone topik. Oh, nggih. Iki nang nggone sarju, Pak. Iya, sing pengen sarju. Iki lha sing Ya sing nilai mesine niku. oh, nggih. Oh. Nggih. Niki nganu nembe nganu leren. Nggih. Minus niki. Nggih. Niki kalau amit-amit kalian ndamel video nggih. Nggih. Mboten nganu. Meme-meme jagung ngoten. Lah mandung enak, Mas. Lah arep ngebos aku mulu ya. Mboten. Arep ngebos. Mboten nek Mbah. Altane dereng nganten nek. Itu garing kan. Oh, dereng do garing. Walah nggih. Hah? Amin ya kalau tak pergi sekedap. Mokai kotak kuwi. Jenengan sing mriki, napa mriki? Hah? Jenengan sing mriki. Yo mati yo iki. Sing mriko? Ngalor kae. Oh, nggih. Kae nang kamar mandi sing lor. Nggih.
Kok tak melampah mriko riyen gitu. Oh, nggih. Nggih. Paras paling Iya, selamat Pak amin. Mas. Nggih, niku motor kula teng mriko. Sandang panas. Ya. Amin, nggih. Kula pareng riyen, Mbah. Mboten teng griya. Kula pareng riyen. Nggih. Niki awet nggih.